Sing kepareng nyekar podang kuning. Pesenan podang kuning iki sing paling apik sing nembang ming Mbak Elisa. Oh iya. Yo diaturake Mbak Elisa. Ayo maju Nduk. Yo piye? Kowe bareng Elisa mlaku kok ngebrok iki apa? Ora ya men gentenan no, sampean ki men leluasa. Gentenan nganti kaya mikul. Nek bojone ora kon lungguh ki ora lungguh. Dadi aku tetep ngadeg. Tetep. Sugeng dalu Mbah Waluya. Sugeng dalu, Nduk. Tambah ganteng. Iya, Nduk. Kita sama ya merah-merah. Iya. Sih, kowe kok dadak ngene-ngene iki ngono. Lah tangane iki ngene Seneng ditemoki seneng. Iki mboten nak ini nyamung pate. Dadi nek Pakde ki ditemok ngopo-ngopo ora apa-apa ya no. Mboten napa-napa niki, mboten napa-napa nggih. Karone wong sing cedhak aku mosok kon demok cagak ya dadak rono. Kalih padene mboten napa-napa. Ora apa-apa, Nduk. Kula kalih Pak Seno nggih ngaten niku mboten napa-napa biasa mawon. Mbokmu gedhe sesuk nang Jakarta kowe sesuk nang omah nginep godhong-godhoke wedang Pakde ya. Oh nggih Pakde sendika dawuh nggih. Bunda ampun caperut nggih. Ora, apa? Caperut. Cemberut. Iya, caperut. Nah, caperut ampun mboten cantik mangke nggih. Dadi aku kon senyum nggih kalih bojo garwanipun ngaten. Oh, iya. Mboten sah cemburu kula tasih alit. Iki isih cilik, gedhe kowe. Mbok yo sepurane. Aja muni gedhe to. Lah piye nek Muni gedhe kowe iki pikirane wong iki tekan ndi-ndi. lho kok tekan ndi? Iki isih cilik, Iki isih tuwa cilik. kowe. Lah tuwa ki musuhe enom, nek gedhe ki musuhe cilik. Wah sampean ki piye to? Ayo sing dong to. Gedeng leres. Nek alit kalih gedhe ageng. Nek gedhe musuhe cilik, nek Nek tuwa enem musuhe kalih tuwa nggih. Nek kowe muni sik cilik, iki Sing tak gumunke lho Pakne. Aku marep nyedaki wis sampean ngedoh-ngedoh. Lah kok basan dicedhaki iki kok malah nyedaki piye? Wah, lah karepku ki yo nganyarke STNK ora gur STNK napa niku Pakde? Ora apa-apa nduk wis meneng wae ngene iki. Oh nggih. Aja ngurus mbokmu gedhe. Oh nggih. Lah ya niki ki wis blereng kok no. Oh nggih. Mbokmu gedhe nek yane iku ngertine gurting jenggunuk karo. Jenggunuk nggih, Budi ampun jenggunuk nggih. Bangkane wae atos. Nggih atas niki ngangge. Lah Yen tak neng-nengke sampean ki kebablasan Pakne. Demok ki gur saka keduan ngene wae kena. Ora kok malah ngremet-ngremet boyok. Ora bedane apa? Bedane lah iki didemok atos. Heeh. Gegere wae asat lho. Lah suhin kok didemok gegere piok ngono. Bajek kok. Piyok geger kok mak piyok iki nemu banyu Kok kaya ager-ager. Piok niku ne. Geger kok jemak ora ya. Masa kok jelek ta Bude? Bu Cobi. Wah, cantik ngaten iki lho. Ora ngono kok. Ya nek Mboten jemek. nek pas sing demok kowe nek pas sing demok aku ku guyuh. Dicaya temokannya. Ya. Ora. Mboten wantun. Kalih bojone mboten wantun. Ayo. Ya Nduk. Elisa ya. Matur. Ngaturaken apa Pak Seno? Podang kun. Ngaturake panggung karo bapak-bapak saka Kominfo. Kominfo. Iki acara wayangane Kominfo bekerja sama karo penyanyi Bapak Dr. Haji Sukamta. Pak Haji Sukamta. DPR RI ning pusat kono. Pusat, oh dari pusat luar biasa. Nggih. Yang datang juga sekian banyak. Jadi semoga apa yang disampaikan bisa diterima oleh masyarakat. Sedaya nggih. Kula kita harus aku juga was-was nih yang baru sering tombah Waluyo selain hoax. Jenengane buzzer. Buzzer. Buzzer kuwi sing bolongan nggon weteng. Kuwi jenenge puser. Kapusan to kowe. Tiwas gatekke tenanan. Wis tak gatekke wis kena hoak aku wis. Kena hoax ya. Buzzer kuwi anu. Buzzer ki apa? Jadi kalau sekarang kan banyak akun sosial media Pak. Nah niku akun sosial media yang bohong. Jadi ra cetone kaya Pak Seno jelas ana akune Den Mase apa Mas Seno ngono kuwi Pak Mbah Waluyo ya Waluyo.
ngono Elisa ya Elisa Orsa. Bawal yo duwe Wis ora akun. gambare Apa? cangkem. Itu, Mbak. Oh. Oh iya, cangkem gambare. Padha Aku padha belum. karo kayenan. Nang ngene Pak Seno gambar bagong. Oh, lah Bagong ya ndek cangkem padha Oh kae. iya, bener. Nah, niku kata akun-akun palsu yang memang nanti membuat masyarakat itu ngikutin hal-hal yang buruk, dunia perekonomian, politik kayak gitu. Nah, itu jangan diikutin, aja gampang percaya. Iya. Aku cok ora percaya karo bojoku kok. Kok ngono masuk Apa karo bojone bocah HP ya? dhewe? Weh, kadang-kadang karo awake dhewe cok ora percaya apa Nah aku ora percaya ngaku karo lho Pak Dewo ya ora percaya kok. Lah, apa? Apa nek saka nyambut gawe ngene iki jarene nyok tak kek kowe kabeh. wis lho. Piro? Sak yuta wingi kae. Lah sing 500 ning pecis kae? Oh nek kae dit sial sedian. Osana duit sial. Kok det sial piye? Sial wis tak delik sik ketemu ke ora sial. Wow, berarti. Kuwi sing sial ora duwite. Lah wong Menungsane. wong kuwi disayang ora dong wong wedok wong kungus-kungus. Oh, kapan ahmu nyayang bojo? Kowe Membahagiakan kowe rum tahu kok sampe. wah bendine tak bahagiake ngono lho kuwi. Lah ngopo? Dolan ya ora tau ngejak. Lha iku tak sayang wingi nek wong bonceng karo bojone sing wedok tiba lara. Mulane aku trimo boncengke wong liya aku ndak kowe tiba ngono. Sampean lunga bendina karo wong liya tau tiba urung. Lah delalah ora. Ayo, soalnya wis tok jongko aku nek boncengke bojomu dhewe mesti tok kentes-kentes. Ngeng. Tok sendal-sendal nek Lah niku nekat banget kok wong jarene. Wingi niku rak critane ngojek. Lho kok muring-muring. Kok mureng-mureng. Lah niku jarene kurang akeh le bayar ngono. Ora kok bayar ngopo nang kene ndelok nang Wonosari kok bayar 50 takon 150 ra gelem ya 50 ra apa ora kebutke. Alon wae Pak 50 kok njaluk selamat. Aku ya ono buah. Kuwi nek ngoten niku. Carane ngono ya ora payu kowe ning Ora ngojek. payu ya wis aku ya ono. Payu aku nek go 50 to tombok bensin. Iya. Untung sing tak ojeki ayu. Oh. Dadi ratok-ratok tibake. Agar direm ngeget ngoten niku. Ya ora. Oh, bae aku ngerti kok. Malah tak jak mandek kok. Jajan. Ayo dong ayo. Udang kuning. Ya, mangga. Nadyan wujud temong peksi Nadyan rupane mung manuk. artine ya Ajes. agawe talining brangta Manuk wis ana naleni katresnan. apa ya artine Ayo. manuk iso naleni katresnan Iya. terusane iki Andani kok. Taline wis ra ono kok. Taline merucut. Ora melu guneman meneng wae kowe. Lah krungu ora entuk semaur. Merget-mergeti swara. alus manis tur Manuke halus tur legi. Mana kok legi? Legi piye to? Lah halus manis-manis sira legi. Ora jut manuk apa nek legi iki? Manuk kesukaan wedang ya legi. Ya ora. Ya senangan le nggawa wedang. mesake manuke ya mati no nek kesokan beda Ora wong duranget kok. Manuk kesokan wedang kok sik miso sing nggawa wedang. Ora usah baleni. Ya, ya. goleki si podang kuning Kaya ngono kuwi. ora sida diarteke Ngerti
artine padha kok, Nduk. Artine apa? Golek si podang kuning. Ya golek sepedang kuning ya padha wae. Oh. Ning ora entuk sing kuning. Heh? Wis rasa baleni. Iba bunga henga tiku nyandeng bisa dadi tombo Nyedak manuk iso dadi obat. obatnya mong manuk Lah iki ya nek kuwi yo. nyanding bisa dadi tombo, nyedak wis iso dadi obat. Misale apa lara apa sing diobati nganggo manuk? Yo Ngejar ra. Iki pertanyaan berat iki. manuk kuwi kena nggo tombo wong lara mengi. Mengi. Mengi dadi manuke dibakar ora nganti Nggih. mateng banget. Nggih. Terus dinaik lenga naik kecap iki kena nggo tombo napas. Oh, Nah, ngaten. engko anggere mangan manuk kuwi napase saya sesek. Cepet modal. Oh, itu mau lah. Ya. Tegese wis ora. Tegese wis ora napas meneh kan berarti nang nggo tombo napas. Iya. Ya. Esuk awane ngomah wis ora krasa. Uyuran anggone sing tak sayang.
wis hit. Iya Mas. Nek ngomong mbok yo karo mandek mlaku mawut-mawut omongane kuwi kok. Ndake apa? Akan ciri khas wis ngono kuwi kok. Lah iya nggih, Pak Priyo, matur nuwun. Ciri khasnya dhewe-dhewe kok. Iya, iya, Sampeyan iya. kok Gunung Kidul ya nggo ciri khas dhewe. Iya. Ya jek ngono, ya gek ngono. Iya wis. Iya. Lah mau jenengan marak ya entuk hadiah rokok to. Iya. Ayo, kene kok jaremu beda. Iya ya rasah ngono kuwi arep. Oh ya tenan ngono kok ana rokok merke padha kok ning kene karo Gunung Kidul beda. Lah yo basane yo beda kok lemu. Asane beda piye? Ngene Bantul Jogja ini ngomong anu anjuk piye ayo anu Gunung Kidul anggur metu nu wae lah kathek. Ngono biasa. Iya. Anu gak Ciri khasnya beda. Men sak rokok beda ya. beda. Nek piyai kene nek misale entuk rokok sing enak upamane 2 3 4 ngono piye? 2 3 4 wah anu samsu wah maneh wah jarum wah kudang garam wah iki opo wah anu malbor Anak Gunung Kidul. Gunung Kidul mamane dine rokok tujunan oh tujunan gek ngono biasane ngono ora ning gek Ya ora apa-apa. lah iya jare biasane mulane Gunung Kidul ki teng Klembret jare mulane ora jare Mbah Waluya. Nggih. Menika wonten sekedhik ya nawala ngono ya Mak. Panjenengane Bapak Amir Syarifuddin ya Pak Amir Syarifuddin. DPR provinsi ngono. Kalon panjenengane Bapak Muhammad David iki DPR Kabupaten Bantul. Oh iya. Engko ngersake liwung. Oh iya Mak. Engko liwung engko diaturake karo panjenengane Pak Amir karo Pak David tindak panggung men diliwung karo sinden-sinden kuwi. nggih Saking PKS menika monggo Pak Amir. Apa langkung prayoga saiki wae nok Monggo. Sate pabaratan. Monggo, Pak Sampeyan tindak. Engko sing ngliwung men si sinden kuwi ya. Sinden, monggo, Aku tak delok para wakil rakyat ki nek ngliwung piye. Jogete sing lumrah wae. joget sing biasa lumrah wae Nggih. Mboten oleh goyang. Oh, asal biasane joglet-joglet to. Nggih, panjenengan Kalau tambah Mbah Walu ya. Kula tak teng ngisor iki. wah ampun Pak ampun betul teman Pak Amir mboten ngersake goyang to. ayo le matur Ora, yo. lewong Mbak Prastiwi kowe rada nise kok ndak sampluk Nah, aku tak ngene bae. kae nek lewong meker-meker ora Aku arep jagane saka mburi yo. aku saka ngarep Weh, ponjo cukup ngarep. Lah kula niku mboten nenten iringan menten omah joget mawon. dasare kentir monggo Kepiye to? ora nang apa-apa kok joget iki nek ora kentir rek yo eneng angin joget eneng gluduk joget Lah jare seni. Turu Wong ya, seni ki ana ngopo-opo ora tak jogeti. Ya, ora. Legane bojo. seni Aku sampean kok iso milih wong wedok kentir kaya mangpek. ya sing gampang dihapusi Mbok rumasane ben ketemune nang gerdu. Waduh, ketemune nang gerdu ya? Nggih. Ojo are nang mall. nang Nang gerdu kok. gerdungan Kowe goroh, kowe ketemu bojomu dia anu Mbah nang mall. Mall kaya ngopo kowe iki numpak lift didodok kok. gerdune nu cedhak mall lagi niki ana wong wedok kok rondo karepe kepiye lha ngapa wong wedok kok rondo men nggo bancaan lha ayo rak tapek yo prene iki Nggih. biyen yo mung bakul melinju kowe gaya Senengane ngudat-ngudat wadi. Oh, bakal melinjo ta? Nggih, nggih ora usah diceritakake karo kanca. iki ora cerita aku men dongeng dadi biyen aku dhewe melinju loro kowe sing nebas yo aku ngene Tukang nebas melinjo. nggih kono nggo genter ya menek dhewe yo aku wegah rasa menek ngono tenan suhin mana ro katak ngono yang gue tim rinjo ki barat tekan duel ki gentere tiba klontang tulung ulono kang yo aku yo tak ulung kene waduh aku kok dompolane abang-abang ning ndhuwur aku terus aku ndungklukno nyo kok anggere tak sogok kene atung anu kena dengkule nganti do mlajat Wae, dudu dengkol kok. oh romansaku dengkol gene udo ya kleru Aneh-aneh. Ayo Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin monggo. ya Mungsuh. Mbah Waluya weruh. Oh ini iki malah saya ketap-ketip pisan.
Karang nggih mata Apa mesti anggere mata iki iso nggo kedhep? Ha iya no. Lagi nek peyeke mata tok ora iso kedhep. Wis tau ngerti apa payek beleken. Ayo Nduk Cahyu. Sing dalu, Mbah. Nggo dalu Nduk Cahyu. Wah putuku wis gedhe tenan. Putu ta iki? Kok aku ketemu? Kok suwe ra gendong aku to, Mbah? Mbak saiki njaluk gendong, Trin. Gendong, Mbah. Mau taruh. Gendong ngarep. Mbok ayo. Rasane kok ngene ngene iki lho. Kuwi Lanjut semangat. Aku didusi, Mbah. Wah sosok ngono. Ambiyen aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Mbok kayak didusi kono. Jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gedhe kapok tak dusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nggo kuwi no. Nganggo apa Nganggo tuh? tanganmu wae. Tenane. Wah ya engko to yahne kok adus. Lah aku wis sumuk iki. Ngono, kono. Mbak, Hmm. kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ning. Tano, aku kowe iki kok ngunekke Pak Demu kok ngelet. Lah napa? Kowe iki ora ngelet. Apa? Beker. Manggo kethek mau piye? Ya apik ketheke no. Lah iya. Karo iki. Oh, lasem. Kene ku ndak keblekok Cahyu. Kene. Aku keceklong, Mbak. Yo kepiye? Diangkat. Sikile lara dipijit sikile, Mbak. Ayo Cahyu, kene ayo. Gendong, Pak. Arep digendong. Ngapa? Ngapa to, Mbak? Aku ngene kok neng pabrik cokak ning dhuwur. Ya mula aku ki njaluk adus aku urung adus. Ngono lho. Ya engko tak dusi Nduk Cahyu aja kuwatir kok nganggo wedang legi. Aja kuwatir adus. Lah aku tenan dikroyok semut no. Kalau kruyukan semute tak antemane nek kruyuk kowe. Sik. Kata-katamu iki ra mutu. Lah, Awang semute akeh banget kok arep ngantemi piye? Lah ngono grupen nggon awake diantem nggon awak dhuwur ngono kok bingung men to. Lah wong semut ki nek wong cilik to. Ben wong saking Aktivitas wis mati kok. saking tresnaku karo sing jenenge Tatin iki semut mencot antel pokoke. Piye Mbah, aku karo Mbok D kan padha-padha lemune. Nek mau karo cilik to. Nek kowe iki jan ya wah iki jenenge pawakan kon nangka wutuh ya. Kok nang wutuh to? Dah betone ya. Heeh, nek Tatin ki nangka wutuh. Nek bojomu nangka bosok ngono ta. Ora arep ngono dak riko. Oh ya, nek Natin ki nangka butuh nek bar garwamu ki nangka blonyo. Mongko nek aku seneng nangka blonyo. Nggih mangpek. Nek men kepengin bayarke kredit amben dina mangpek. Wong iki ketembar nganti sepeda motor nganti kolor ki 28 kabeh kok. Ya mergo sing lanang rata. Ora Nduk Cahyu, kowe iku putuku Piye, sing Mbak? tak tresnani. Iya. Rasane kono karo Simbah ya. Anu mbokmu gedhe to iki ya isih Isi apa? isih gemati karo makmu gedhe aku ki isih gemati. Apa iya? Heeh, Kok tenan. nek ra gemati tak gemateni aku wae, Mbak. Tenane. Kok tak gaweke wedang wis, Mbah? Oh, nek gak wedang kuwi nek ming cangkir wae ora cukup. Lah napa? Ember. Ora tur meneh biasane ki ora langsung dicurke ning nggon nyokokno. Nek Pak Demo ki ora kok ndedak nganggo ning nggon cangkir teko ora. Terus Langsung. Dadi kok nggon nang- umep ori langsung nang cangkemmu. Wih, cemburu. ora cemburu. Jurusan iki njuk cemburu aku iki dong wae wong wedok saiki ngono kuwi kok. Ha cemburu ki tanda tresna. Lah iya, wong ditresnani kok radong. Dong wah iki terangane suguhan iki kakanu adine Selasa kabeh. Apa? Lah iki Rebo iki. Kacang rebo, waci. Wasi. Iki ana sing nyuwun kembang rawit iki. Nah nggih. Iwak iki ene saka Surabaya. Apa? Cakalan. Kayak cak apa? Kok cak. Cakalang, ora kok Oh, cakalan. cakalan. Lu maca cakalan. Iya. Ya. Nggih langsung nggih, Pak. Heh, iya. Ora nganggo bawa, ya nganggo bawa. Bone napa? Lho, manismu angu jibat. Lho, kuwi ya. Karo Simbah ya, Mbak. Besar, anu beres wis wae. Simbah rakyat mau urung nyanyi lho. Wah, lah kowe iki cerane ora ngrungokke. Lah piye ta? Lah sing Sri Uning mau sapa?
Mbok De. Aku ngewangi lho. Ngewangi iki ya apa wong mengowe ora kok ngewangi. Lah nek sing mengo pancen udu aku nek tak sing nembang kowe ngono lho. Ya. Aku atuk Mbak. Aku iya. Ayo do watuk bareng ayo. Agawe ruciting gale Streaming ora mak. Streaming iki channel Dalang Sinotok sing streaming. Iya. Penontonnya 18.000 no. Luar biasa. Elok iki. Biasane nek rong channel iso tekan 20.000 ning ki sing channel siji kok kaya mau tak cek kok ora ono. Ya, BWKS Live. Sapa iki sih, Mbah? Wedok iki suara wedok rasa seseli lanang. Ayo wis. Ah nek ra nggo lanang ya ora dadi. Wah, pokoke nek bawa iki wedok ya wedok kabeh. Nek lanang iki soalnya kuncine beda. Kunci apa? Nek kono kunci lemari aku kunci laci kok ayo. Ya budhe wae budhe. Aki kerap. Kayak suaraku kangen tekan kene kayak ora metu. Kulo saya aku. Kau usah gerak kabeh lho, Mbak. Soale nek kowe iki ora gerak kowe. Ayo apa? Penyakiten. Ayo penyakit gerok iki, Bang. Mangga. Nengke wae. Nengke wae ora ning daerah nengke wae. Heeh. Sak digagas. Yo. Apa kang si nadya Ngono. Oh nggih. Menika saking ngin Pak Lurah, Pak. Oh. Matur sembah nuwun. Mbak Tatin. Salam. Hah? Kok nganggo hah? Salam terima kasih saking Pak Lurah. Oh nggih. Marhati bat. Ngopo we? Ora arep dibuka. Nggih. Kalih Pak David niki wau. Matur nuwun nggih. Iki nek ora di streaming no Pak Wadiran iki geret munggah kok ganti streaming ya ora sah. Aja. Mboten sah. Umpama munduta rokmi Mundut rokmi tak kira mundut roti. Ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa ing madyaning jala niti temah kenjing anggenjang Temah gonjeng kok. Temah kijing. lah kula iki namate gone tati jeblane ora cocok karo sing Temah. Temoni lah. Temoni iki jelar gonceng. Anggen jang ning paku
nesu. Lah apa, Mbak? Wong cetha kleru ya sedadal wangsulan. Ya ora aku ya ora sedih. Jane mau ki ora kleru, arep muni gunjing ki wedi nek lu dadi temah kijing. Sisan. Lah untung meng muni kijing. Lah biasane Ora liyane. ya. Ya. Mangga. Matur sembah nuwun. Wis diaturake ya Mak ya.